Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ing Bali Martya Kundha Manik riki lenggan sak mangke Kakang Narada. Mboten dados menapa. Jer sampun dados kewajibanipun ing Raka Sidi Pangudal minangka dados pujangganipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru pujangga ing Suralaya. Mbok menawi wonten gegembolaning penggalih Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang nedya kababaraken wonten ing Bali Martya Kundha Manik menapa dene badhe kababaraken dhateng Raka Sidi Pangudal. Malah sak mangke kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Adi Pramesti Mbak sawetawis kayiwangan katingal tentrem ayem jinem nanging dumadakan mboten ngertos sangkan paranipun teka wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing antariksa ngantos damel goreh manahipun ingkang rayipun Manik Maya. Kakang Rada menika saking dayanipun menapa kepareng Mbah Barana ingkang ngrayipun Pramesti Bathara Guru Kakang. Dalah. Nuwun sewu lho, Dik. Menika mujudaken satunggiling pandangon menapa panodi. Liripun kados pundi? Kakang Rada paring dawuh ing mekaten. Ah nggih, amargi paduka menika dados dewaning para dewa. Panjenengan menika dados makutaning para Jawata. Tegesipun menawi namung babakan gara-gara kemawon boten perlu paduka menika nimbali dhateng Raka Sidi Pangudal. Jalaran panjenengan sampun prisa dhateng mubah musi ing para titah, sampun malih kok para titah nadyan kutu-kutu walangatoga kemawon jinaring wonten ing pangawas Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan perkawis gara-gara kemawon jengandika Adi Pramesti Bathara Guru miji dhateng Raka Sidi Pangudal. Menawi ngantos menika kula tampi kanthi manah ingkang tinarbuka tegesipun kula tampi mujudaken satunggiling pandangan. Nah, naminipun kula menika nguyahi segara. Ngandhani kok karo wong luwih pinter menika naminipun nguyahi segara. Kakang Rada, punapi kula menika minangka dados nalindra kayiwangan. Kula nyuwun priksa panjenengan menika dapukanipun menapa? Pujangganing kayiwangan. Pujangga menika kami tuwa. Tegesipun menawi wonten bab kedahipun kula tetarosan langkung rumiyin kalian kami tuwaning kayiwangan jerih kalawan wisesaning pujangganing kayiwangan menawi ngantos kula mboten nyuwun priksa dhateng Kakang Rada dosa menapa ing badhe kula sandhang Kakang. Dalah iki nek sing ngandika Adi Pramesti Bathara Guru miji babakan gara-gara menika kala wau nuwun sewu lho Dik mboten wonten lemah sangar kayuwaing Pandhita Malik tinggal tuwin mboten wonten setunggiling nalindra ingkang badhe njongkeng kawibawan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten. Namung mugi antadosna ing kawuningan. Gara-gara ingkang sumundul wonten ing ngawiyat menika mboten sanes kejawi namung tingkah lampahipun pamadya Pandhawa inggih menika pun Arjuna anggenipun lampah tapa ngambang wonten tengahing samudra di Adi Pramesti Bathara Guru. Andra ingkang Puspita kasiling kala wau saestu hakarya gara-gara wonten ing kayiwangan Suralaya. Mboten nama mokal. Janaka menika pepethinganing titah, Janaka menika pitataning jalma, unusaning titah menika Arjuna. Mila menawi piyambakipun sampun kersa tapa wonten ing alam wonten ing Janalaka ateges sak mangke kayiwangan badhe kenging ruhara awit saking dayaning tapaning Si Arjuna menika kala wau namung dadosaken gumuning manah kula menapa ingin dipun jangka dening pun Janaka dene nglampahi tapa wonten tengahing samudra mongko tapa mangambang boten jamak lan boten limrah dipun lampahi dening sadengah titah
Nanging krana kekiyatanipun Janaka tuwin kasektenipun Arjuna satemah saged lampah topo ngambang wonten tengahing samudra Kakang Narada menapa ingin dipun jangka pun Janaka. Wah, dalan nuwun mapunten lho. Panjenengan menika kok takon wae lho. Panjenengan menika ratuning dewa mesti kemawon mboten badhe kekilapan dhateng mubah musik manahipun titah setunggal-setunggalipun. Tentu kemawon Janaka nglampah tapa ngambang wonten samudra menika nggadahi gegayuhan. Nek ora duwe gegayuhan tangelamun Janaka nglakoni tapa ngambang wonten ing samudra. Lah inggih, gegayanipun Janaka menika menapa? Panjenengan menika sampun prisa, kula nuwun pamunten. Ning panjenengan tertentu nyuwun prisa dhateng neraka isih dipangudal-udal. Kakang Narada, panjenengan menika dawuhanipun menapa? Kami tuwa. Menawi ngantos kula ngungkuli kami tuwa mangke kula kuwalat Kakang. Nah, dewa kok kuwalat iki sing malati apa? Inggih. Namung kula nyuwun mriksa. Inggih. Nah ngaten nuwun pamunten lho, Di. Mboten nama kula badhe nggurui dhateng Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten namung gandeng kula menika dipun suwuni priksa. Wong ditakoni menika adilipun namung dipun wangsuli. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Nuwun pamunten. Janaka namung badhe nagih dhateng jangkeping wahyu purba sejati. Jangkeping wahyu purba sejati. Wahyu purba sejati menika wonten sengawan warni. Cahyaning rat, wimbaning rat, yuwananing rat, reksakaning rat. Utawi cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, yuwananing rat. Cahyaning rat menika wahyuning ratu, wimbaning rat menika baboning ratu, reksakaning rat menika wahyu patih, yuwananing rat menika wahyu wadat. Sampun tumurun wonten ing jagat. Inggih, sampun. Wonten ing astana Gadamadana, papan pesarenipun Turas Mandura. Kakang Narada tasih kemutan, temtu kemawon tasih. Sinten ingkang nampi wahyu menika kala wau? Cahyane ra dipun tampi dening pun Arjuna. Wimbane ra dipun tampi dening pun Lara Ireng. Reksakane ra dipun tampi dening pun Kresna, lajeng yuwanang rirat wahyu wadat menika dipun tampi dening Baladewa. Nuwun sewu lho, Di. Samangke sampun ngatetepaken bilih Janaka nampi wahyu ratu, nanging kula nuwun sewu jangkeping wahyu ratu menika tasih wonten. Jangkepipun wahyu ratu menika menapa? Jangkepipun wahyu ratu menika ingkang badhe dumawah wonten ing jagat. Ingkang nembe kemawon dipun gayuh dening pun Janaka inggih menika pun wahyu purbaning rat, menika wahyu lelananging jagat. Wahyu lelananging jagat. Mila sampun trep menawi Janaka menika sampun kedurungan wahyu ratu, wahyu Nalendra tumunten piyambakipun pados wahyu lelananging jagat sarana nglampahi tapa ngambang wonten tengahing samudra. Menika tumrapura sampun sak mestinipun. Menawi sampun kados mekaten menika Adi Guru kedahipun nglenggahi wonten ing adil lan bebener. Tegesipun adil lan bebener menika panjenengan ugi kedah matedhakaken wahyu purbane rat menika dhateng pun Arjuna. Margi sampun trep. Tegesipun sampun curiga manjing warangka dados tunggal antawisipun wahyu Nalendra lan wahyu lelananging jagat. Inggih Kakang. Inggih. Menawi ngaten menapa sak mangke ing rayi kedah matedhaken wahyu menika dhateng pun Arjuna. Mesti kemawon ngaten. Setunggal. Netepi dhateng menapa sampun paduka ngendikaken nduk nalika semanten mbok menawi panjenengan sampun boten kemutan. Jangkeping wahyu purba sejati menika wonten wahyu lelananging jagat. Sinten sing iso nggayuh wahyu Nalendra bakal entuk wahyu lelananging jagat. Menika panjenengan sampun nate paring pangandikan. Ning kula nuwun sewu, panjenengan tentu supe arepa dewane ya nganggo lali barang menika mboten menapa-apa, mboten menapa-apa. Inggih Kakang, mboten napa-napa kula ingkang ngemutaken. Samangke pun kedah dipun paringaken dipun Janaka. Mongko Janaka sampun nglampahi tapa mangambang, panjenengan ugi nate paring dawuh piyambak. Wahyu lelananging jagat bakal tak paringake marang titah ing kedurungan wahyu Nalendra. Ning titah mau kudu iso nglakoni sing menungsa ora iso nglakoni, ya kuwi ngambang ana tengahing segara. Mongko samangke Janaka sampun kelampan tapa ngambang wonten tengahing samudra lho, Di. Adi Pramesti. Kakang Narada, punapi? Menapa sampun paduka dawuhaken ing ngrayi nampi kanthi lega legawaning manah. Tegesipun gandeng Janaka sampun lampah tapa mangambang wonten tengahing samudra. Tetepa Janaka badhe kula paringi wahyu lelananging jagat. Ingkang samangke kinarya jangkeping wahyu Kanalindran Kakang Resi Narada. Ah, talah syukur disyukur. Maitra mekaten paduka ngepengi menawi sampun paduka ngendikaken duk nalika semanten kula anak seni lan kula jumurung kederek kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru.
Menawi ngaten Kakang dinten sak mangke kantun merpeki papanipun Arjuna nginipun alampah topo. Kula pribadi badhe maringaken wahyu lanangi jagat dhateng pun Janaka Kakang Rada. Menika prayogi di. Rekaning Sang Manikmaya. Samyalok yen ana tunggalaning Jawa ingkang wantun miyak Kang Samya Sumewa. Nenggih dewaning panggodha pangrencana. Saking dandang manguri nenggih Pandya Betari Durga kumrisik tanpa kanginan dumugi ngajenge Sang Hyang Manikmaya kagiat kadrakasan Sang Hyang Jagat Giri Prati. Tumunten kadhiraken dening Kakang Narada prapting wonten ing tengahing samudra menika boten pangling kadipun Bathari Uma inggihpun Pandya Betari Durga ingkang sowan ngabiyantara ngersanipun ingkang rayi Kakang Narada. Arep napa Durga yaene wis kelitian iki. Sajaipun wonten wigatos menapa to sebabipun dene Durga sowan? Katimbalana Di nang kedang atos-atos lho Di. Nadan Durga menika klunun sewu jangkeping dewa nanging menika dewaning panggodha pangrencana mila Pramesti Bathara Guru kedah tetek lair batosipun Kakang Narada kasinggihan mekaten lenggah ingkang sekeca. Inggih permoni sawise aso kang dadi napas sasat kang dadi riwe padha raja saprapta kita permoni pasang Kalimantabe tidak bina ing lodone dumawang nawang towang pukulun kepareng kula ngaturaken sembah semoga mabekti kula kunjuk sandhap padha paduka iwang adi pukulun ya permoni lun tampa ora liwat pangestu lun tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan pukulun iya permoni prayogakna nggonira ngadhep sampun boten kirang-kirang anggen kula ngabiyantara ngersa paduka iwang adi pukulun Pramesti Bathara Guru. Durga Wadararja sapraptamu. Patripun Iwang Narada wilujeng bekti kula konjuk Iwang Kula Narada. Ya ulun tampa. Prayogakna nggonmu ngadhep lan ana wigati apa darbe atur apa marang Adi Pramesti Bathara Guru tumuli aturna. Ngestaken dawuh permuni kula wonten timbalan. Ana wigati apa? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Marata coba matur ingkang prasaja lan panjenengan ulun Bathari Durga permoni. Kita malah katon nggone netesake waspa. Ana parigawe apa lan ana kedadian apa permoni matur marang panjenengan ulun. Sawu-sawu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana pukulun. Sowan kula ngersa paduka Iwang Adi pukulun menika ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka Iwang Adi pukulun dene ndungkap angka kalih. Sowan kula menika putusan kejawi namung pasrah kejah gesang kula pukulun. Permoni kula wonten dawuh. Apa to sababe dene kita matur kaya mengkono? Krana lumraping rayipun permoni kula sampun boten pantes gesang wonten ing alam madang. Kula sampun boten pantes minangka dados janggeping para dewa miwah. Kula sampun boten pantes kula pentah dhateng turas paduka inggih menika pun dewa srani. Duh pukulun semban kula. Kados menapa risaing manah kula duk nalika semanten kula nampi sawanipun pun dewa srani. Wonten ing dandang mangure dewa sani mrumutah kaliyan ingkang rayipun Betari Durga bilih piyambakipun kepengin sanget kedunungan wahyu lan nanging jagat. Inggih menika pun wahyu purbaning karat. Monggo nyatanipun kedah lampah tapa wonten telenging samudra. Monggo dewa srani boten saged nglampahi tumunten piyambakipun nangis wonten pangkonipun ing rayipun Betari Durga. Jejeripun kula menika ibunipun dewa srani menawi anak kula nangis. Monggo kados mekaten kawontenanipun ajeng kula menika kados pundi pukulun anggenipun badhe mituruti pamurkahipun anak kula pun dewa srani menika kula menika kedah kados pundi. Mboten wonten margi kejawi amung sowan ngersa paduka Iwang Adi pukulun. Jer kula nuwun sewu dewa srani menika turas panjenengan, menika wiji panjenengan, menika toya panjenengan.
Iya Durga. Inggih. Mila dinten samangke pukulun gesang lan botenipun Dewa Srani menika gumantung dhateng Jengandika Hyang Adi pukulun Bathara Manikmaya. Lire kepiye dene sira matur ing kaya mengkono. Menawi paduka mboten paring wahyu laranging jagat menika dhateng putrapun Dewa Srani. Tertentu kula badhe kecalan anak inggih menika pun Dewa Srani panjenengan iki mboten badhe saged sumurup dhateng dewasanipun Dewa Srani. Tegesipun Dewa Srani badhe pejah. Nanging menawi paduka maringaken wahyu menika dhateng putra paduka, tobat pukulun inggih menika ingkang kula suwun. Pukulun menika ingkang kula suwun pukulun. Sidang sekaring bawana langgeng Durga Permoni tumarata penggali ulun bareng sira Pandya Betari Durga matur yen to Dewa Srani kuwi turasulun meh wae ulun kalipyan yen to darbe putra kalawan jeneng sira ya kuwi kang aran Dewa Srani ana ing Tunggul Malaya. Mula panjaluke Dewa Srani kuwi ateges ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradak. Permoni aja kuwatir. Senadyan samengko akeh kang padha kepengin kedunungan wahyu purbaningrat nanging gandeng atmaja ulun dhewe wae mbutuhake wahyu purbaningrat. Dudu wong kana-kana, dudu wong liyan kebrayan ingkang bakal nampa wahyu purbaningrat kejaba mung ya kuwi atmaja ulun pribadi Dewa Srani kang bakal kedunungan wahyu laranging jagat lan curing bawana. Batobat matur sembah nuwun kula. Sembah nuwun. Pepindhan Batobat Paduka tasih putan bilih Dewa Srani menika putra Paduka piyambak. Bilih Dewa Srani menika turas Paduka piyambak dhateng sinten malih kula menika badhe motah. Dhateng sinten malih kula menika badhe nyuwun tulung jenenganipun Dewa Srani menika putra panjenengan. Moncer putra panjenengan ya melu kesawapan moncere ngaten lho Bu Kulon. Iya Bathari Durga. Indra wonten dawuh. Tara guru iki bapakmu ning aja tok tiru ya Indra. Inggih wis akan dawuh. Wah, wis ulun wis tratapan. Lah rak tenan to. Ora lidak ujaring wong daplok. Pendak-pendak kayangan tentrem, pendak-pendak kayangan ayem anggere Permoni munggah, Bathari Durga munggah ning kayangan. Ah, tenan ora. Kayangan dewaning para dewa ning kok gampang minger kiblate, gampang minggok dalan. Namung dipun tangisi kaliyan ingkang rayi kemawon. Nuwun pamunten lho, panjenengan sampun paring dawuh. Nuwun pamunten, panjenengan sampun paring dawuh bilih wahyu Purbaningrat menika badhe kaparingaken dhateng pun Jana kang dipun tapa mangambang wonten ing samudra. Lah menika dados pundi? Nembe kemawon paring dawuh dereng ngantos telung kedheping paningal, panjenengan sampun malih paningal panjenengan, sampun malih pangandika panjenengan. Wahyu Purbaningrat badhe dipun paringaken pun Dewa Srani menika lajeng kula nuwun sewu lho, lelabuhane Dewa Srani menika menapa? Lelabuhane Dewa Srani tumraping jagat gedene tumrap kayangan menika kula nuwun pamunten kula nyuwun dawuh sing pundi lakon apa kula tak takon. Lah dereng wonten. Lah nek Janaka niku wis marambah makaping-kaping madhangake kayangan. Gawe padang tumraping kayangan Suralaya. Gawe padang tumraping jagat menika Janaka sampun marambah makaping-kaping. Mula nek entuk wahyu Purbaningrat laranging jagat menika Janaka sampun trep sampun pantes. Sampun satrepipun dudu kok Dewa Srani panjenengan nemtokaken suwiji-wiji namung klintu lho Di, benere dhewe ora bener sejati, ora bener bebrayan lho Di. Priksa nggih upami panjenengan dados kula mesti kemawon Kakang Trudo saged menggali saged metang penangisipun Permoni menika sami kemawon penangisipun tetimbangan kula. Permoni Bathari Uma menika nuwun sewu rumiyin kekasih kula. Ngantos kula anak-anak setunggal kelan Permoni nggih menika pun Dewa Srani. Dewa Srani menika anak kula. Anak kula duwe kepinginan kok wong tuane mbegogok.
Mboten mituruti pamutahi anak menika lajeng kula menika wong tuwa sing piye. Mangke riyin panjaluke anak niki ya dipetung ora wong saben anak njaluk apa-apa dituruti saben anak. Njaluk apa-apa dituruti kula nuwun sewu. Menika mboten prayogi lho. Tur kula nuwun sewu ingkang dipun suwun menika wahyu. Mongko wahyu menika kanugrahaning dewa. Wahyu menika kanugrahaning dewa tumanduk dhateng titahipun ingkang saestu titah menika kala wau sampun manjing sampurnaning gesang. Tegesipun menawi titah menika kala wau dados satriya nggih satriya ingkang sampurna dados nalindra-nalindra ingkang sampun sampurna dados brahmana ingkang sampun sampurna menika badhe nampi kanugrahan saking dewa nampi kanugrahan saking para jawata. Monggo Janaka menika saking pitangan kula sampun sampurna nggih dados satriya. Sampun kedurungan wahyu nalindra, kantun kedurungan wahyu lananging jagat. Samenika kula nuwun pamunten. Ingkang putra menika nggadahi labuhan menapa elek mboten mung sampeyan tok. Mula sak tingkah polahe pengarep niku kudu sing ati-ati, ndak nyerempet eleke karo bawahane, ngaten lho. Kula ya melu elek, Bu. Kula nggih nderek elek inggih, ora mau kula ngaturi ngemut dhateng kawontenaning sejatosipun. Tobat. Sampun ngampos wala wali lho, Bu Kulun. Sabda Brahmana Raja. Sabdaning pendhita pengendikaning Nalindra menika kaya Wikresna tumaming drancang lan kenging lumebek. Kedalu mampah panjenengan sampun paring dawuh. Panjenengan sampun paring dawuh bilih dinten samangke panjenengan badhe maringaken wahyu menika dhateng putra pun Dewasrani menawi panjenengan mencra-mencra kaya banyu tumumpang godhong sente menika mangke mboten sae kedadosanipun lho Bu Kulun. Iya Durga sabar. Iki lagi dirembuk. Monggo nek panjenengan badhe maringaken wahyu menika dhateng pun putra Dewasrani monggo. Nek ana apa-apa Nrada ora melu-melu, tunggak waru godhong dadap. Menika tegesipun menapa? Nrada ora melu-melu, ora melu garap. Mekaten Kang. Nggih. Tunggak telo. Pun mboten sanan. Ora melu garap ngoten. Ora melu garap. Nek ana apa memang tanggung dhewe. Mergo kula percaya sapa sing bibiti ala ing kono bakal undu-undane ya sarwa ora prayoga. Ning sing bibiti becik utawa sing nandur kabecikan, undu-undane ya sarwa becik, undu-undane sarwa apik. Pun niku mawon. Menawi Kakang Rada ngaten menika ateges boten sarujuk menawi wahyu kula paringaken dhateng pun Dewasrani. Mboten. Menawi boten sarujuk ke menapa panjenengan lenggah wonten ing Kayiwangan. Ngandel ora. Anggere nesu wis ukarane campur-campur. Nadyan kula menika mboten nuwun sewu mboten patos cetha ning kula ngertos panjenengan paring pangandikan menapa. Kakang Rada kok tesih mapan wonten ing Kayangan. Kersanipun pripun? Menawi panjenengan mboten gathuk kaliyan pemanggipun pun Manikmaya, mbah iki sampun ngantos lenggah wonten ing Kayiwangan Kakang Rada. Wah, aduh. Lah Durga iki nganggo racun apa to ya? Wah, jan tobat. Lah kok iso nganti Malik paningale Adi Pramuji Bathara Guru nganti mentala nundung karo Bathara Antrada. Nuwun sewu, Di. Menawi panjenengan pangartinipun kados mekaten menika panjenengan boten sang ngendika, Kakang Rada kula aturi kesah. Kula tertentu boten badhe jenak papan wonten ing Kayiwangan. Kayangan papan suci, kayangan papan ingkang sae. Samangke sampun kados mekaten kawontenanipun reget jejemberi mergi saking pangarti paduka ingkang alisih saking angger-anggere kautaman. Kula sampun boten mathuk, kula sampun boten cocok. Menawi panjenengan paring dawuh Kakang Rada kula aturi kesah, dinten menika kula kesah. Kesah saking Kayangan. Kadewatan kula pasrahaken dhateng panjenengan. Kakang Rada sampun mekaten. Mboten. Padhaken Rada ira iso nesu nggih. Arep nek esuk nggo dolangan Bagong nek esuk nek sore aku iso nesu. Nek ngaten Kakang Rada sampun ikhlas nilar Kayangan. Mboten ikhlas sebab menapa? Kakang Rada badhe menapa? Lho kok badhe menapa menika dudu urusan sampean. Kula tekan jagat arep ngapa-ngapa niku sakarep kula malah penak dadi manusa, mane dadi dewa. Pun kula tak dadi manusa mawon. Kula tak nonton Dewa teng Kayangan sing mang pimpin iki apa? Bakale selawase becik terus. Kula tak ndelok kaya ngapa? Inggih. Inggih pripun? Matur teman paduka menika diwani para dewa kok ya. Nuwun sewu lho ajre kok ya. Panjenengan nggadahi wewenang sawetahipun badhe panguwaos sawetahipun. Menawi dipun tundung ya ibu tundung, ngaten mawon mboten dadak bingung ngaten menika lho Bu Kulun. Kakang Rada. Pripun? Inggih.
Batobat men kados pundi lho. Kok ya nek wis ya wis lho. Menawi Kakang Rada mboten betah wonten ing Kakang kula aturi kisah sae Kakang. Nah iki. Mang Titeni sampeyan tuminta Allah. Wahyune kulun. Iya. Ya mung ngene. Gandeng syarat seranane wong bakal kedulungan wahyu lananging jagat ulun dhewe ing wis darbe pranatan. Nalika semono ulun wis paring dawuh wong kang bakal kedulungan wahyu lananging jagat kudu bisa tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Mula wektu dina iki aja kongsi disuraki dening para kawula sinengguh yen to Bathara Guru mban cindhe mban siladan. Yen majaku tak mban cindhe yen wong liya tak mban siladan. Mula ora ketang amung sedhela Dewa Srani dawuhana supaya tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Permoni Uta Pandhawa tata gati Wisraya. Kok nuwun ngapunten Dewa Srani menika dereng sak traju, dereng sak bobot. Malah samangke kula nyuwun iga bertikel paduka Hyang Manikmaya. Supados putra paduka pun Dewa Srani menika saged nglampahi tapa mangambang wonten tengahing samudra menika kados pundi caranipun borong mangken paduka badhe paring pambyadu dhateng putra paduka pun Dewa Srani iku kulun. Ya to yen mancen kaya mengkono. Permoni ana syarat ulun kudu nglilakake titian ulun Lembuandini. Dadi titianing si Dewa Srani nggone tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Mula wektu dina iki Atmaja ulun Dewa Srani bakal ulun paring ngampil wujuding Lembuandini. Permoni Batobat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula ngaturaken panuwun. Dadi mengkono pamutah kita Permoni. Wis marambah makaping-kaping ulun paring pambiyantu nanging mesa isih kurang nggonira nyuwun kelawan panjenengan ulun. Ya to yen pancen kaya mengkono ora ana pusaka kang bakal bisa gawe babak kulite Panengah Pandhawa apa meneh bisa gawe siraning Panengah Pandhawa krana sekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboting yuda ya mung si Arjuna. Mula kang sangka kuwi marata gage sawangen ulun bakal manjalma kaya wujud dene Jemparing. Jemparing iki mengko ing bakal dadi sarana patining si Janaka. Permoni Batobat ngaturaken panuwun tanpa pepindhan kula ngaturaken panuwun. Ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan Batobat. Lahir Bathara Sangen Paduka Bandhu dhateng pundi putra pun Dewa Srani pikantuk wahyu purbaning ratu kulun. Iya Permoni. Mara gage aja nganti kawanguran dening sakatahing para Jawata cukup Atmaja ulun Bathara Surapati lan Yama Dipati ora bakal ngundhangake kelawan kahanan iki. Inggih. Boyongan pusaka iki lan kantinen Lembuandini prapteng Tunggul Malaya. Dewa Srani iki nen tapa mangambang nitih Lembuandini mengko sinambi nyaketi papane Janaka nggone tapa mangambang. Apik niatku becik. Kepengin ngelingke sing lali jejeke sing bengkong. Mengko kanane Adi Pramesti Bathara Guru bareng ketekan Cidurga dan wah menungsa ora tatanan randa. Isa malik paningale Sang Pramesti Bathara Guru kasan tumindak ingkang sekawit bakal maringake wahyu purbane Ratu lan Si Arjuna dadi malik tinggal bakal kaparingake marang si Dewa Srani. Lah piye? Dewa-dewa sing kudune becik kudune suci wae iso mengeng, iso menggok dalan apa meneh titah. Wah lah, mula aku wis ora kepenak. Durga munggah kok rok-rokan iki. Monggo roke tengah disigar dhuwur banget. Pur mengargo timpo. Men Bathara Guru weruh. Tenan jebul. Bener ngendikaning para sepuh godha sing paling abot ki pancen godha gebyaring wentis kuning. Wah, nek wis kena kaya ngono kuwi jan wah wis. Wah, ya wis. Ora piye-piye wae. Ya, ulang ditundung saka kayangan ora bakal aku bali marang kayangan durung apik, durung becik kaya wingi uni. Oh, kendel riyen wong. Iku sampeyan mesti wae.
Kula ditundung dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Aku ngerti yen Iwang Pikulun Bathara Guru kongkonan karo anak-anake klebu kowe, kon nututi karo aku supaya aku bali nang kayangan. Ya ngono apa ora? Ya ngono apa ora? Apa mbok anggap nerada ora wani gelut ngono apa piye? Mangke riyen. Sampeyan niku sak ploke mondok sedhela kok emosinan. Ben mangkel aku. Dewa-dewa ora tatanan. Sing apal kaya ana sing ora apal dunak keting kluwik ra karo-karuan. Inggih. Wo. Piye? Sareng kula petang-petang kula niku dadi dewa niku rak dadi sembaning titah to. Mestine ngono. Monggo dewa niku pakartine kudu apik. Merga dewa niku sak tingkah polahe Kayangan Suralaya lagi rusak, Kayangan Suralaya lagi geger, Kayangan Suralaya lagi amoh. Merga saka pokal gawene Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih. Ning rak Iwang Pikulun Bathara Guru. Kula sami manah kula kalih sampeyan ndandani kayangan nek nganti ana alane kayangan. Monggo sing gawe ala dewa siji. Monggo sing kelepetan dewa pirang-pirang sing ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok blereting kahanan mesti kesempyoke ngaradan. Kenthange piye kuwi? Sing boten ngertos kenthang kimpuling kahanan pojok blereting kawontenan mesti kesempyoke ngaradan. Lah mesti bener, mesti bener. Pakartine sing tumindak Allah Adi Pramesti Bathara Guru ning sing elek dewa-dewa kabeh, ngono. Inggih. Lah terus kula melu sampeyan. Melu aku piye? Nderek sampeyan. Melu aku ngrekoso, aku ora dadi dewa iki aku arep mudhun dadi titah. Kula dados titah nggih mboten napa-napa. Kowe sing maune kecukupan apa sing tak butuhake mergo dadi jawata ning dadi titah iki ngrekoso lho ya Madipati, kudu nyambut gawe lho. Mboten napa-napa. Nyambut gawe abot kula sagah. Nyambut gawe sing ngrekoso kula sagah mbangane kula kepenak uripe ning sasar susur tumindak kula melu wong sing ora bener luwung melu wong sing bener ngrekoso ning urup kula kepenak niku paitan kula. Untung isih ana dewa sing apian kaya kowe. Dewa iki saiki racak-racake elek kabeh. Inggih. Asli kuwi ora sandadak ditutup-tutupi. Ya meng kowe wong kaya kowe kuwi elek wujude dewa elek ning pakartine apik ngono kuwi sih disna dijagake dandan-dandan karo dewa-dewa sing wis bosok pikirane. Inggih. Ngono ya? Inggih. Dadi nek ketemu dewa-dewa sing elek iki elekno supaya dadi dewa sing apik. Wis ora apa-apa nek pancen kowe melu aku ning ngrekoso lho. Inggih. Mboten dados menapa mudhun ning kayangan. Jumujug enten pundi? Ning negara Ngamarta. Lho. Kok malah tengah Marta. Wis Ben, iki arep tak gawe geger sisan. Arep tak kandhake para Pandhawa. Apa dianggep Pandhawa wedi karo dewa napa piye? Nek wis Puntadewa Werkudara, janakane lagi tapa. Nek kula Sedewa iki engko nesu mergo Janaka arep dipateni karo Adi Pramesti Bathara Guru. Wis Ben, kayangan morat marit boyo wis Ben. Sampeyan niku dadi dewa arep apik apa arep ala? Sik ta? Kok malah aku tak arani ala iki? Nah sampeyan laporan Pandhawa niku sampeyan dewa tumbak cucukan. Oh, mang pikir. Mboten sah laporan. Nek ora becik ya kudu becik, ala ya kudu ala, melu ya. Pawartosipun anggen paduka ngrantu dhateng rawuhipun ingkang Ibu pun Pandya Bathari Durga. Isinipun kula cemadhong dawuh. Wadyabala tunggul malaya. Nggih, wonten dawuh. Ngerti yo? Sawaning Kanjeng Ibu Pandya Bathari Durga marang Kayangan Suralaya ingkang wigati mung kepengin nyuwun tumurun wahyu purbaning rap ya kuwi wahyu lananging jagat lan curing bawana. Isin wirang bebareng atase Dewa Srani kuwi putra Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Lah kok dadi uripku ning alam donya kalah. Tiyan ditanding karo Si Arjuna kuwi tegese aku bakal jejereng sasra wirang. Lajeng kepareng paduka. Tumuli aku nyuwun tulung marang Kanjeng Ibu supaya sowan ngersaning Kanjeng Rama ya Sudarmaku Sang Hyang Jagat Girinata. Ingkang wigati wahyu lananging jagat mau aja nganti ditampa dening Kakang Janaka. Nanging aku ingkang kudu nampa. Aku ingkang pantes minangka dadi lancuring jagat lananging donya iki. Prajurit Tunggul Malaya.
Samangke lega raos sing manihipun ingkang putra pun Dewasrani. Keparenga kula badhe nyuwun dawuh saking paduka Kanjeng Ibu menggah Purwa Madiran wusananipun kados pundi ambabarana ingkang putra pun Dewasrani. Tobat. Anakku nggih anakku wong gagah, anakku wong sentosa Dewasrani. Bejo kemayangan ing atase kowe kuwi duwe ibu kaya aku. Turta kowe isih turang sing Sang Hyang Jagat Girinata, mula sak ciptamu dadi sak sediamu mesti ana. Liripun kados pundi paduka Kanjeng Ibu paring dawuh mekaten, Dewasrani kula wonten dawuh. Ngerti anggon raya-raya swanana ing Kayiwangan Suralaya. Apa ing dadi wigati wis tak aturake makabeh marang ngersaning Sang Hyang Jagat Girinata Purwa Madya Wusana samendhang ora ana ingkang karempit. Tinampa dening Sudarmamu ya kuwi Sang Hyang Jagat Giripati. Dewasrani anakku cah bagus marata gage sawangen. Baliku marang ya kuwi lengkahing Gunung Himawat kene iki nantenan Lembu Andini iki titianing Sang Hyang Jagat Girinata. Lan ngerti ya, Sang Hyang Jagat Giripati wis memba wujuding jemparing. Wontene apa to nganti wujud jemparing kaya mengkono mergo aku wis matur Sang Hyang Jagat Girinata yen to Janaka isih urip tangalamon Dewasrani bisa ngukep kanugrahan ingkang aran Wahyu Purbaningrat. Mula babar pisan tak jalukke patine Janaka lan Sang Hyang Jagat Giripati memba pusaka wujud jemparing. Ya jemparing kuwi mengko ingkang bakal bisa mateni Janaka yen Janaka tekaning pati gampang kono bakal entuk wahyu lan nanging jagat mau Dewasrani Kanjeng Ibu. Lajeng paringipun Kanjeng Rama Pukulun maringi Lembu Andini dhateng paduka Kanjeng Ibu. Ora kok jeneng diparingi nanging diparingi ngampil. Ngerti ya? Yen to wong kang bakal entuk wahyu Purbaningrat mono kudu bisa nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra. Mongko saka pitunganku Dewasrani anakku lanang durung bisa lan ora kuwagang yen to nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra. Mula aku njaluk tulung kaliyan Sang Hyang Jagat Girinata. Srana lawan putrane ya kuwi supaya bisa nglakoni tapa ngambang ora mung dienggo ila-ila tok sing wigati mung dadi syarat srana tumurning Wahyu Purbaningrat. Lajeng kula kedah kados pundi nitya Lembu Andini iki tapa ngambang ing tengahing samudra babar pisan tak paringi pusaka jemparing ing kedadian saka Sang Hyang Jagat Girinata ya Sudarmamu dhewe. Sadurunge kowe tapa ngambang golek ana menyang endi dununge si Janaka. Yen wis weruh wujude Janaka lan katon gampang nggonmu merjaya, jemparing mau lepasna. Yen lumrah Janaka ora bakal bisa urip. Merga ketaman jemparing kedadian saka wong tuamu ya kuwi Sang Hyang Jagat Girinata Dewasrani. Kacarian putra Lamudra. Sinuwun Prabu Dewasrani nggone tapa mangambang ana ing gigiring Lembu Andini. Ngestaken dawuh. Prasta paduka kliran ana kula nyametaken sangganing Purwadya Bala. Aja nganti ana ingkang marojol saka sela selaning garu. Inggih ngestaken dawuh Gusti Tumenggung.
kretena ning pasewakan sawetawis lenggah wonten ing Praja Ngamarta parandening mangke dereng wonten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Kaka Prabu Ndorowati. Yayi, kula nuwun pangapunten. Kula menika namung jejeripun dhayoh. Wonten ingkang kagungan dalem menika paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Taunana windanana kula mboten badhe wantun angrumiyini medhar pangandikan wonten madyaning Datulaya Negari ing Ngamarta. Kresna kakangku, Werkudara piye? Nadyan dikaya ngapa? Nanging Kresna kakangku tinemu werda. Dara, nadyan pun kakang tinemu werda, nanging pun kakang ora duwe purbawasesa sakmutuhe tumrap negara Ngamarta. Yen sing duwe omah durung nimbali utawa durung paring pangandikan, ora kena aku karo Yai Kresna kuwi cemongol-congol ana ing Datulaya Negara Ngamarta. Wah, yen pancen kaya ngono, barep kakangku, Werkudara kepiye? Mara gage ngendika, apa ingkang dumadya ning Praja Ngamarta? Kaka Prabu, estunipun sampun lingsem manggen kula badhe munjuk atur. Liripun kados pundi dene Paduka Yai Prabu paring dawuh mekaten? Inggih. Krana wangsul wangsul pendak-pendak kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Kaka Prabu ingkang dados lereking pirembagan boten sanes kejawi namung kadang paduka panengah inggih pun Arjuna inggih pun Janaka. Lho, kadang kula Yai Arjuna wonten menapa? Kaka Prabu wonten ing pawahan utawi pasewakan menika boten ketingal sowanipun Yayi Janaka. Monggo miturut aturipun Dimas Werkudara sampun wonten meh tigang candra etang enggo klengganing dinten sak mangke menika Yayi Arjuna nilar kasatyan Madukara. Monggo boten wonten baban ingkang mangandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Mila anggen kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Kaka Prabu Ndorowati sak mangke menika mugi keparenga enggalih hambebantu dhateng bot repotipun punta sakadang supados sak mangke Pandhawa boten gotang Arjuna keparenga sak mangke timbul utawi kundur wonten Praja Ngamarta. Kaka Prabu Ndorowati Kresna sinayang manggelung mintonaken diwikramanira. Pandhawa Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring santa Kurawa
Kambau ngesro katite merut layut sagung praratu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tandhah wadana pukul. Boten kanthi kanyana-nyana paduka Iwang Pikulun kanika putra tedhak wonten ing negari Ngamarta kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya Puntadewa ulun tamah karya Bombong Tyasrilun liwat pangestu ulun tampanana ya Darma Kusuma. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kresna ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Narayana. Iya pukulun kula pundi nggo jimat paripe. Drada kakeku aku maturake sembahku. Werkudara ulun tampa karya Bombong Tyasrilun pangestu ulun tampanana ya Bratasena. Ya. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, la iki Baladewa barang malah ning Ngamarta. Iki. Sampun sawetawis nderekaken dhateng kadang kula Yai Prabu Ndawaraka. Ayo ya syukur. Pangestu ulun tampanana ya Baladewa, kula pundi nggo jimat paripe. Wonten paridamel menapa pukulun dene paduka kepareng tedhak wonten negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna pukulun kula nedya cumadung dawuh. Ngene ya Puntadewa. Ulun ngerti apa to kang dadi duh kitane ngalih kita dene kita nganakake pasewakan ana ing jroning negara Ngamarta. Nganti ngrawuhake kadang kita ya kuwi si Kresna. Ora mokal jalaran Kresna kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Mula yen ana abang biruning lelakon ning para Pandhawa kuwi mung gumantung marang Natandrawati. Dina semengko Kresna wis sowan ning Praja Ngamarta. Lan wis nampa pangandikaning Putu Prabu Puntadewa dene ribeting para Pandhawa merga pokale si Janaka ing pendak-pendak ninggal kasatriyan Madukara, pendak-pendak ninggal karang kewajibane negara Ngamarta. Kasinggihan mekaten Pukulun. Malah kepasang yugya kantuju ing inu. Dene Paduka Pukulun kepareng nawuh wonten negari Ngamarta. Paduka tartemtu mangertosi wonten pundi dunungipun kadang kula Yai Arjuna ingkang sampun tigang candra sakmangke menika ninggal negari Ngamarta. Ya, yen pancen kita nyuwun kalan panjenengan ulun. Kowe wis ora dadi dewa terus arep dadi apa? Ha sembuh kok gampang. Sembahku ulun wis ora dadi dewa. Sebabe apa? Lah perkara sebabe iki mengko aku tak crita luwih dhisik. Nggih kula parang Ambabarana. Wonten menapa Tri Paduka sampun boten dados dewa menika lajeng nuwun sewu dados napa? Ha isih tak kok kowe aja ngono kuwi Gusti. Kula ditundung merga ora sak rembug karo Adi Pramesti Bathara Guru. Lah iki ngene tak kandhani ya, sejatine yen kita bingung apa to sababe Janaka lunga iki Janaka lunga ora kok ropyan-ropyan nuruti pribadining Janaka dhewe iki ora. Ora nuruti karo kesenengane Janaka kuwi ora. Neng Janaka kae pancen satriya sing nglono, tegese pendak-pendak kuwi ora tau betah mapan ana ing kasatriyan, mesti lunga saka Madukara. Lungane Arjuna mesti nglakoni tapa brata, nglakoni prihatin. Mula nganti ana tetembungan payo-payo katempuh ing Samirana kenya jinatu krama. Karo apa jenenge iki? Baladewa apa kae? Wah, kula supe. Ya wis. Lali ya wis ra dadak moke loro kuwi, loro. Iki. Janaka kuwi mula ora nganti betah mapan ana ing kasatriyan Madukara. Ha dina iki lungane Janaka kuwi teteki semedi ana ing tengahing samudra, ana ing lengkahing Gunung Himawan. Apa to sababe Janaka nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra? Merga Janaka iki wis nampa wahyu Nalendra. Kresna kelingan ora nalika ana lelakon Wayu Purbasejati biyen kelingan ora? Inggih kemutan Pukulun. Kita entuk wahyu apa? Kula pikantuk wahyu patih reksakaning rat. Baladewa entuk apa? Nggih, kula entuk yuwanane rat wahyu wadat. Lah, sing entuk wahyu ratu utawa wahyu Nalendra kuwi Janaka baboning ratu Siwara Sembadra. Mula ora aneh nek Janaka tumuli dawuh karo Siwara Sembadra. Dasare wis entuk wahyu Nalendra karo wahyu ratu utawa baboning Nalendra. Ya mung Janaka ing besok bakal bisa nurunake sejarahing Nalendra ana ing Nusa Jawa. Ngono. Jangkeping Purbasejati kuwi janjane ana ya kuwi wahyu lananging jagat alan wahyu purbaning rat. Syarate kudu mangambang tapa ning tengahing samudra. Lah iki Janaka lagi tapa ning tengahing samudra. Adi Pramesti Bathara Guru sak tenane bakal maringi wahyu lananging jagat marang si Janaka. Ning dumadakan sowane Bathari Durga wis ora aneh meneh Durga mesti dibelani karo anake si Dewa Srani. Lah tenan. Adi Guru Malik tinggal
Adi Guru mbelani Dewasrani murungke nggone maringi wahyu karo si Janaka. Malah dina samengko kabar sing tak tunggu Dewasrani dibantu karo Adi Prambi Bathara Guru bakal mateni Janaka. Blek karet. Kuku karepe dhewe menunggu sangat. Werkudara. Iya. Kakangmu ae tututana. Tak teruske ya nek keteta ya. Iki mau apa kok mak gedebuk-gedebuk. Kula mboten mrene. Kula iki nek crita karo ler-lerane. Dadi Mbaya Pati ngerti. Lah kang mula kang saka kuwi yen tok kita ora ngembelani karo si Janaka, Janaka mesti tekaning pati merga Dewasrani dibantu karo Wang Turun Jagadgiri Pratingkah. Sapa to sing bakal iso ngungkuli kekuwataning Sang Hyang Jagadgirinata? Kresna aja meneng wae. Iki dadi tanggung jawab kita nek menestaken dawuh Yayi Latri mlebet wonten ing Kedaton Negari Ngamarta. Kula ing badhe nimbali para putra sumados samangke dijagianipun ingkang rayipun Arjuna. Koko Prabu kula semanggaken kawontenanipun kadang kula panengah Koko Prabu. Adine Baladewa, konangan Baladewa, lakon dicung akhirat nyawa barang kowe. Lupute apa? Lupute apa, Janaka? Mari dipateni, mengarah karo wayuan panen iki. Aku mau iso mateni kowe Janaka piye? Kowe nesu karo sapa? Karo Iwang Pulun Bathara Guru, karo Dewasrani. Wani ganggu karo Janaka. Janaka tapa ning tengahing Samudra, gaya wayu purbane rat karo dipateni iki rupa Jawa. Janaka le tapa nendi? Ning tengah segara. Segara ngendi? Oh iya ya. Suneh nek nesu iki takon alamate. Rasa penae dhewe. Aku percaya kowe wong seneng nesu. Nek nganggo hitungan. Wah, gawe kesel. Kresna kongkonan aku kon ngoyak kowe. Lit nesu nek wis pernanggone Janaka Letapa ning lengkeng Gunung Himawat ana segara anakan. Neng kono Janaka Letapa wis ge nesu. Wis kagol. Wah, gugu karepe dhewe. Yai Prabu, Koko Prabu. Nggih. Para putra dipun klempaken. Oh iya, prayoga Yai. Inggih, Koko Prabu. Setyaniko garwanira ing Jumadung dawuh Koko Prabu. Wa Jumadung dawuh. Nadani kemutulan jangkar bumi Jumadung dawuh. Nang apa Pakde kok anak-anak dikelumpukke? Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalan. Wonten timbalan ana apa Pakde?
Iki pamanmu Madukara. Dina samengke nggone nglakoni tapa ning tengahing samudra miturut kendikaning Sang Hyang Jagat Girinata lumantar Sang Hyang Narada. Paring dawuh yen to ya kuwi pamanmu Madukara nggayuh wahyu nanging ewadene bakal pinarjaya dening Sang Hyang Jagat Giripati nggone ngbelani karo atmajane ya kuwi si Dewa Srani. Lajeng marang Kanjeng Koko Prabu. Golek ana ning lengkeng Gunung Himawat ana segara anakan ing kono pamanmu nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra. Mriki ngestaken dawuh. Janji ora iso nyelametke adhiku lanang Janaka aja kelakon dosa Gatotkaca. Antarja Antasena Setyaki, aku sing ora trima. Mriki ngestaken dawuh, mriki ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Yo siap Pak Sih. Ora usah kuwatir, aku karo anak-anak kabel Mladyabala Ngamarta sing bakal nyelametke kahananing Paman Janaka. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Antasena, Antarja, Gatotkaca Setyaki. Babu. Cetha yen to kuwi andaning Prabu Dewa Srani ya ora bakal tedheng aling-aling. Aku andani keseting Sang Prabu Dewa Srani. Iki sapa? Mburi saka negaring Dwarawati Satringgar Boruji Raden Setyaki. Raden Setyaki Singa Mulang Jaya, Singa Mulang Jaya. Bima Kunting, Wedian Bima Kunting. Kuwi dibancaki kabeh ora jenengmu. Anggepmu aku piyayi ora sak pepadamu. Wresniwira, Edian Wresniwira. Tambak Yuda, Tambak Yuda. Areng apa? Cetha yen to wong Tunggul Malaya bakal ngendhak sikara karo pepundhenku Kang Mas Arjuna. Nggone nglakoni tapa ngambang ning tengahing samudra. Ayo kowe bubar ora? Bali ning negaramu apa? Ora kelakon bali ning negaramu aja kelakon dosa. Ana tumenggung bali mung karyaran babu. Wani karo sing tawedeni apamu ora minggat tebak daremu kene marganing patimu Singalena Prapteng lalis marat. Mbak jebol dadan malam.
To kapake Dimas. Kowe iki nek ndek kekuatan ki dienggo, Kang. Mbangane kesel-kesel langsung dipendhem urip-uripane malah beres. Kaya mungsuh iki mau tak pendhem urip-uripan. Tak candak langsung tak bleseke nang lemah. Wis mati. Mangane dadak perang kangelan. Kurang-kurang bejane napase malah mengkis-mengkis. Iya Dimas, ayo kerubutan. Sapa iki? Antasena, kowe wong Tunggul Malaya? Iya. Ayo cokoten. Woh, tugel gulumbu malahane. Ayo nang tugelen. Aku golek wong tugel nugel guluku ora tau ketemu. Saiki jajal tugel guluku. Wah, lakon dadi loro, papat wonge akeh mundak radil. Oh, mati dening aku yo. Kowe sing nyo. Wedian. Menggertakane tok. Mengawak pasang awak le gedhe metikol ning jerone kosong kaya bumbung wong wang. Beda karo wong tuwa-tuwa ngene iki. Nek gelem tumandang karya. Jaman nom-noman ku biyen nek kondang ya kondang le atos tenan. Ora kaya cah saiki gleleng-gleleng ning wong akeh kelawan ijen. Ayo, kowe konyangan karo iki nujung saka Tunggul Malaya, aku dukun aku. Aku paramet. Kayak apa to kae? Paranormal. Dik aku paramet. Aku paranormal. Sapa sing ketok tak grayang ora dadi kuwanda sedundang Begawan Jaya Walwi legane atiku. Apa sing pacar semuanya? Rayang dadi kuwandanan. Ayo, sapa ngetak? Ayo, ketokno kekuatanmu. Pendhita tuwa hantem ora apa-apa. Ora apa-apa, ayo wis. Ayo tangan loro kena senyaki. Ayo. Ayo dicokot lemut. Men kekuatanmu wis sepira. Ayo, ayo ya, tutukna. Diana mbotenan. Tutukna lekane ati. Ayo. Apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya, Mas. Astagfirullah. Kuwi sing gawe-gawe iki sapa? Aku ki ora tau nyumbari sapa-sapa. Nah, arep nyumbari Baladewa iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Nata Mandura, Ratu Mandura sing selawase perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu ing aku nek ati kalah, aku nyembah karo kowe 20 tahun tak kandhani. Iya ning iki apa perkarane? Perkarane iki ya trewek kowe. Manusia jajan. Iki ora apa kowe? Kowe delok.
Wis ora tak ngono ki ra ilang glelengmu. Kapokmu kapan we? Mungsuh Pak Dekku perot-perot raimu. Rayoli binatang marmoni jajalan iblis lanat. Dewa Sumbari. Selagine Senopati sing degdawa sekti alintang jaya ning perang kaya ora wani nyumbari Baladewa kok kowe nyumbari Baladewa ki diapurmu kaya wah! Rupane kaya ngono kok nyumbari Baladewa ora. Amudar we. Amudar we. Kula wis nggerai to. Saya manengah le sampeyan tapa ngambang. Lah rak tenan to ana telik Mangindrajala. Tumindak mboten sak mestinipun kali sampeyan. Sampeyan kaya kena perbawa, kaya kena pusaka kontal saka tengahing samudra nganti tekan gisik. Sinten sing tumindak mboten prayogi kados ngaten, Ndara? Koko Prabu. Siadi kontal saka tengahing segara. Ana apa, Yai? Kula piyambak mboten mangertos. Nalika kula lampah tapa brata wonten tengahing segara, kanthi lampah mangambang Koko Prabu wonten kekiyatan tuwin raos sakit ing kula raosaken wonten ing dada. Satemah kula kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Wonten ing gisiking samudra Koko Prabu wela dalem Petra dalem mara coba kowe tak kongkon nyiliya wujuding ya kuwi kapal. Waduh, tengah segara kae tilik ana ya Gong ya mah aku ora dikon kok wela Petra kowe tak kongkon bendaramu kena ngapa men ngerti. Ayo to Gong. Emah karo Bagong. Ayo to Gong, gelem. Sing nyurung. Nek wis weruh omong ya beres, ora usah kuwatir. Nek ngomong-ngomong aku saya klelep Petruk iki. Hah? Ngomong-ngomong aku saya klelep ya genah wong iki segara. Saya-suwe saya jero. Wis kowe engke nyingklako wae. Manut karo apa jenenge lakune angin iki kok adhe kok iso weruh sapa sing tumindak ora prayu karo Ndara Janaka. Oke. Yo. Gong, hah? Wis weruh kalau kae. Ana wong tapa numpak sapi. Kok gek wong ngluku sawah? Kudu. Nang segara kok ngluku sawah ora. Lah kok ana sapine? Sapine ketoke ora sapi sak baene ya, Gong. Kluntrunge. Wah. Apa? Kluntrunge. Kluntrunge saka emas mutiara kaya ngono. Matna. Wo, wis ngerti aku. Sapa, Truk? Anake Betari Durga. Wah, wis keparat. Sapa iki? Hah? Sapa? Dasamuka ngawur. Anake Betari Durga. Anake Betari Durga iki sapa ya? Ana tulisane ra? Ana. Ana tulisane tak waca ya ora ana tulisane wis rasa diwaca ora. Ora senengan-engan lho, Truk. Heeh, wis ngerti aku. Wis kene wae wis weruh pokoke. Nah, candhak aku. Dewa Srani. Dewa Sari. Oh. Dewa Srani daturke Ndara ya.
Pun pinanggih. Sapa? Kula ngangge blabak sing entreng sing iso kemambang kula nciki wong loro karo Bagong. Blabak kentir rombak saya nengah. Ketok wong sing tumindak ora prayoga alin Ndara Janaka. Petro Kondawa sapa? Panusmaning jajalan wani nglimpe karo Janaka kok sik ora sak susu iki dirembug sik inggih. Sapa Petro? Kula tamatan sing ketebian. Wonten ingkang nyarengi tapa mangambang. Ndara Janaka. Lho, ana sing barengi tapa ngambang? Tapa ngambang? Sapa Petro? Sapa, Gong? Hah? Numpak apa mau? Numpak kapal. Sing barengi tapa Ndara Janaka mau lho? Numpak sapi. Heeh. Lho. Ana sapi ditumpaki iso ngambang ning samudra enten. Lho niku aneh ta. Lho kula dhewe ya gumun awune. Lho numpak sapi bareng kula tamatke jebul anake Mbah Kasan. Totok gundulmu. Sapa kok anak sapa kok? Durga. Betari Durga. Lho, anake Durga yen ngono Dewasrani. Nah, niku piyayine. Sapa? Anake Betari Durga, Pak. Dewasrani. Heeh. Dewasrani tapa kok numpak sapi? Oh, ki Pak kluntunge kaya emas kae kemila. Sanslik, kemila sanslik. Kemila mengkilap kae lho, Pak. Kuwi cetha. Cetha nek kuwi Lembu Andini ya dombane ro bapakne. Dewasane kok ndek panah ampuh iki. Wis Petro mundur. Wah, Semar arep ngopo iki? Ndara Janaka sampeyan kudu males. Males kepiye? Kudu males dijemparing. Nek perlu Dewasrani sak Lembu Andine dijemparing. Mengko yen aku didukani Wang Pikulun Jatimurti. Mengko nek Bathara Guru nesu kula sing tanggung jawab. Nganggo pusaka apa Kakang Semar? Niki mawon pusakane mboten sasi. Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing patopat yen ora tak saut dadi apa kowe Dewasrani dadi apa Lembu Andini kena pusakaning Si Arjuna kendang kamracundang kontal kaprapal kowe nalika semana keremana ing samudra digawa bantring alun nanging iso tak slametake iso tak gawa ning daratan Batobat Kanjeng Ibu kula kedah kados pundi? Nyatanipun kula kadenangan dening Kakang Arjuna, Batobat. Pusakamu kedadian saka Iwang Jatimurti aja nganti mbok nengke wae, aja mung mbok gawa wae. Lepasno dadane Janaka mesti tekaning pati. Mati kowe Arjuna leganing atiku.
Wis dadi dewa apik-apik kok ndadak dadi panah barang ki, njaluk dikilokke. Nggih mboten, Kakang. Lah piye? Ndombani anakmu Dewa Srani? Iya. Ndombani anakmu Dewa Srani. Nek mestine Wahyu Purbaningrat tinampa dening bendaraku Ndara Janaka ning merga saka pokale Betari Durga pekasan kowe kepilut karo Durga. Nganti mbok rewangi kowe dadi pusaka, kowe dadi panah. Men supaya mateni ndaraku Janaka rak ngono to. Critane ngono to saka ngarepmu. Inggih Kakang. Terus saiki sirmu piye? Karepmu piye? Inggih. Wahyu badhe kula paringaken anak kula pun Dewa Srani. Kena. Tok wenehke anakmu Dewa Srani. Ning kowe kudu iso nglangkai bathange Semar. Merga kae ndaraku momong aku. Kae sing momong aku. Kae sing ngawat-awati aku. Ora nganti nggone tapa pirang-pirang sasi muspra merga saka nggonmu pilih kasih ngebutke anak mbangane ndaraku Janaka. Aku sing ora trima. Tantrimaku ora kok aku bakal miloro karo kowe. Neng aku sowan Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal munggahe Kanjeng Hyang Pikulun padha wenang. Nek pakartine Manik Maya kaya ngono kuwi. Aduh Kanjeng Semar sampun ngantos ngaten-ngaten. Wong kowe pakartimu ya wis ora iso didandani. Inggih kula ndodho ing kalepatan. Wahyu Purbaningrat mesti kemawon Arjuna ingkang nampi. Ora aneh-aneh lho. Nek kowe muni ngono kudune ya mbok wenehke tenan. Ora kok ming sak kepenake dhewe. Nek nganti kowe muni ngono mongko kowe ngelincati omonganmu dhewe tenan. Aku munggah ning kayiwangan. Kabeh lakonmu iki tak aturke marang Padawenang utawa Sang Hyang Rama Pukulun Bathara Tunggal. Kowe mesti bakal entuk pidana. Inggih. Inggih Kakang Semar. Inggih saestu. Nek tenan ndaraku tak aturane tindak rene, Wahyu paringna bendaraku Janaka. Arjuna wonten maring adhawuh Pukulun. Siraksen dening Kyai Semar Badranaya ya Kakang Nayantaka. Wahyu langing jagat lancuring bawana jumbuh kelawan apa kang wis sira lakoni kanthi tinuku laku tapa brata mangambang. Arjuna wonten maring adhawuh. Wahyu Purbaningrat langing jagat dadi jangkeping Wahyu Cakraningrat mara gage tampanan nggir wayah ulun Janaka. Maturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kakang Semar, sedaya sampun kula lampahi kanthi manah ingkang lamba. Sing jeneng wong tuwa kuwi nuruti karepe anak wis sak mestine. Nang tintring ana dhisik petungen nalaren nganggo nalar sing ganep. Nek penjaluke anakmu kuwi apik becik ya turut ana, nek kurang prayoga malah nalisir saka angger-anggering kautaman. Wong tuwa kuwi wajib ngelingke, wong tuwa kuwi wajib ngelekake dandani karo pakartine si anak. Ora kok malah tok ugung kaya ngono kuwi. Bocahe engko ndak gedhe sirahe. Ayo kono dielekke kae anakmu Dewa Srani. Kula cemadhong dawuh Dewa Srani. Iki wonten dawuh.
apa ingkang sira jangka mau sayektine becik kanugrahan mau pancen bener jinangka dening sadengah titah nanging kudu ngerti kelawan kekuatan tegese aja ninggal kelawan kekuatanira lan kudu bisa eling lan waspada lan kudu bisa naker sepira kekuatan kita nggon kita bakal nggayuh sewijining kanugrahan mongko nyatane Arjuna wis akeh lelabuhaning tumraping jagat lelabuhan tumrap kayangan lan lelabuhan tumrap sak pepadaning titah wong sak jagat iki wis padha ya wis ora apa-apa jamane kabeh ngrasake muga-muga diparingi tabah diparingi tawakal diparingi sabar pancen ya bener kaya ngono kuwi ya yo tetembangan sing kepenak iki akeh banget pamundutan sing men jumeneng heeh yo Mbak Ayu Purwalestari yo arang-arang diunekke lho iki ali-ali iki kok nek didol kerep ayo nek diunekke arang-arang pancen yo arang-arang heeh saiki wis dadi didol wis dadi didol nabuhku wis saiki wis ora kencar-kencar yen dhek urung corona wah bonang peneruse tangane klop-klop saiki burem ha iya ku ali-ali we kalep boyo semen kok ngono wis bawani yo mangga Mbak Ayu wah ayo jeneng daleme ngendi asline terbah ngasih cedhak kono terus kulon praga kono oh yen ndak cilik ya nderekke suwargi Pakde Gita Wates utawa Pakde Gita Toyan oh heeh ta sakniki pun mboten saiki wis ora nderekke iya wis wedi nek tak lokke ha iya klali neno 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 aja dianggap suarane ya nyamleng ya apik ya gong wah wis pokoke sindene ya sing dialap ya suarane. Heeh. Jaman biyen wayangan jaman biyen ra ono jejer sinden kok songo, pol loro. Oh. Loro wae le nungguke ora ning samping kene ning mburi cedhak kendang kono dadi anggere dalange omong sindene turu. Ah iya. Soale ora ketok raine. Ayu karo ora dibutuhke sing penting suarane apik mergo pasuryane ora ketok. Ah iya saiki swara apik kudu rupa apik. Ha iya. Ha iya karang ya dipamerke saiki dikon jumeneng barang kok. Mulane kuwi. Heeh ya. Beda wayangan biyen karo saiki beda. Ha iya. Soale sik apa jenenge telogonine wis mundhak. Apa? Teknologi. Heeh kok telogone. Ya. Neno neno
tansah nggon deli yen dadi lara geli gelo yen dadi lara sedih rinten dalu ketoken kewala nenone nganti besok apa bakal bali enanu yen bali bejo pamundutan saka panjenengane Bapak Sita karo Bapak Sumina langgam ali-ali ngagem bawa isih siji Tru. Ayo Mbak Tiwi coba. Heeh. Ndak turu. Yo. Jumeneng. Yo, alon-alon. Nah. Iya, ngaturke apa? Tembang apa sing kira-kira iso dienggo panglipur para lenggah? langgam ki mawon nggih. Langgam. Langgam ya, langgam apa? Apa? Kumis kucing? Langgam kok kumis kucing ku langgam apa? Kangen kadung tresno. Oh iya, ya ora apa-apa kadung tresno ya ora masalah. Heeh. Yo. Na. Sinawang datan bosani Sinawang datan boseni. Nyawang wong bagus aleman. nyawang wong bagus dasteran Aleman. hah Aleman. oh aleman to oh dasteran Terus Rekoso tak lakonane rekoso wis dilakoni ha iya. ning njuk rokok ini angger aku bisa nyawang rekoso dilakoni ra kepenak dilakoni angger iso nyawang jan elok tenan Terus wong bagus gusine biru lambene aku nek tekan cakepan iki dadi kelingan bojoku ajar nembang heeh. Lah ajar nembang ki lagi sengit karo aku mergo ae sembuh masalah sesuatu ta.
Dele nembang ki Sromat wong bagus lambene mlengse. Aku yang meneng wae aku. Wong salah kok. Ah iya. Terus mati aku wis purun. Mula aja sok nyiak-nyiake wong wedok tenan. ah iya. Iki lho, tembang ki sebagai contoh. Tresnane wong wedok karo wong lanang iki luar biasa lho. Ming trima nyawange wis trima, mati wae wis kurup. Heeh. Ngono kuwi dipikir ora sok. Gek wong wedok ki nek muni nglairke kuwi padha karo perang Bratayuda. Wah, Ngawur to, perang apa jenenge? Sabil. Perang Sabil. Oh. Nek nganti seda kunduran wong ngrekoso iso-iso dadi sia-sia. ha iya. Wong bagus lambene mlengse tenan iku. Ora jane nesuro sapa iku? Karo aku dhewe. Ha iya. Terus Angger tresnaku mbok tampa Mati kurup dunak-unake meneng wae anggere tresnane ditampa wong wedok ki aluse kaya ngono. ah iya. Ya. Banyak banyak ngopo? Kuwi nek ora apal rasa lamat kok banyak. Ya nek yo. Ya yo, anu sapa jenenge iki? Sapa ki? Tiwi, heeh. Lali. Bangeten, Gong. Tak kira anu dedek piadeke kaya si Elisa. Ah iya, cilik. Heeh. Aku nek nyebut tatine sok kleru ayu kok. Oh, iya. Aku nek nyebut Joko Tebone sok kleru Orisa. Iya, ayo. Adoh banget. Buka gugur gunung mangga. Ayo. Iya. kok yuk terus toh? Hah? Kok yuk terus? Ayo wi kok kupingmu kuwi kok. Wong wau yuk kok. Ramakmu muni piyu. Ngono. Yuwi. Yo. Iki saiki sing nyemek-nyemek nek carane bakmi sing apa goreng ora godhog ora. Tengah mateng. Ya. Al-Fatihah Kudu Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim.